Seno Laras ugi Laras sound system Mas Rindul saking Kacangan. Lho Pak Budi kok sing nyanyi kok. Oh ya, oh ya. Nyangking ember ngiwanangan lungguh jejer ketombo kangen waru-waru doyong doyong ning pinggir kali saiki ne ana ngendi Jeruk jeruk keprok mateng separo kowe ndodok ketok nyuruh waru-waru dayang mas dayang ning pinggir kali ayo mablong saiki ne ana ngendi numpak pit ning Semarang gone nyelupit regane larang waru-waru dayang mas dayang ning pinggir kali ayo mablong saiki ne ana ngendi ayo mas ayo aku heeh mikul suket tak entul-entul omahmu cerak ora ngampirke waru-waru dayang mas dayang ning pinggir kali ayo mablong saiki ne ana ngendi Kenapa Pak? ya iki bonusnya wis entuk 500 Anu ingkang waru doyong dereng Pak. monggo Pak ini 500 kirang 50 mang genepi Pak pun monggo mungkin nek nglumpuk ajeng disumbangke cah yatim Cah yatim niki nggih nderek. nggih kula nggih cah yatim piatu pun ditinggal Pak Mbok Dangwo oh nggih cah yatim Jenengan nggih Pak ya Allah. nggih jenengan cah yatim pun Nggih ngancik Kang dewasa ya entuk bagian. nek sugih jenengan lah kula men yatim tingkat tinggi kan Yatim tingkat tinggi Pak. monggo Pak Manuk gemak sapa ning Tegal yen kurang penak bantal waru-waru dayang mas dayang ning pinggir kali ayo mablong saiki ne ana ngendi tuku wedhus imbohe cecak MC-ne